kanca-kancane sing kanca Rewang diceluki kabeh. Kae enek Mas Anton, Mas Budi, kae sak isin-isin arep nyedhek awakmu. Lah nggih to. Pripun ngenten iki? Aja leh isin, kancane dhewe kabeh iki. Betul. Acarane los penting bisa terhibur di malam hari ini. Yuk, lanjut. Jan-jane kowe ning ngendi? Gelagatku sajak nyupri. Janji ora mbok WA to mau? Ora dibales. Wis nek ra dibales poaran ono ae. Heeh, oh, matuke diparane ya. Sik turu paling. Heeh, oh, paling sik turu. Karepat ngopi mau bengi. Betul. Yes. Iya, ya. Wis dilanjutne ae nek no. Ya, lanjut ae nduk ya. Yo. Jan-jane kowe ning janjine ya, sudah dinyanyikan. Pokoknya nek lali iki ora kena disalahno. Betul. Oh, iso ora apa-apa dimaklumi, namanya manusia itu kadang ada lupanya. Manusia tak luput dari lupa dan salah. Betul. Oh, pokoknya ditelateni mbok menawa engko dadi jodone. Heeh. Ya terus koyok ning griyane Bapak Rianto ngene mau. Ya awal mulane iki ya kaya awakmu ngono kuwi.
putrane. Putrane kan yo pacaran dhisik to mesine saling kenalan, terus ketoke kok cocok. Ya wis nek ngono ditentokno dinone ae. Yo ora usah golek sing dhuwur-dhuwur, sing penting berjalan dari nol saja. Dadine iso dinikmati bareng, iso dirasakne bareng. Lan saling mencukupi. Iya betul, sepenting saling melengkapi. Betul. Bocah sekolah. Ya. Yuk ditambah lagi satu lagi, ntar dua, terus dileni satunya. Loh, lewong. Ya mas, monggo engkang badhe joget, dipersilahkan badhe menyumbangkan sebuah suaranya mas, dipersilakan. Di sini masih bersama karya baru Sound System Audio yang sudah terpercaya. Aku bingung nih kene. Lain apa? Wes selama urip ning Tulungagung 20 tahun roh bisa kene ya ge iki. Oh ya alhamdulillah iso silaturahmi ning gone dalem ning Bapak Rianto. Nek winginane awake dhewe latihan ning gone Mas Diva kae ya. Betul. Ning kono gone. Yuk. Yuk. Armega. Dikasih lewong yo. Masih bersama New Armega. We'll be right back.
tembang lewang sudah dinyanyikan.